salah sawijining dina, aku isih kawitan mlebu pendidikan Sayak Lawu. Ing mangsa iku, atiku lagi nelongso nemen. Amarga wong sing tak tresnani ninggalke aku. Aku ora ngerti apa sebabe dheweke ninggalke aku. Saben dinaku katon sepi. Amarga ora bisa ketemu karo dheweke. Aku tetep fokus marang pendidikanku. Senajan atiku ora karu-karuan. Aku uga nduweni kanca kang iso ngancani aku kanggo nglalekake dheweke. Ing dina Setu, amarga sekolahku prei, Mas lan Mbak sedulurku ngejak aku mancing menyang kali. Pas wayah njupuk piranti kanggo mancing, aku kaget. Ono cah bagus sing lagi nyepakake umpan kanggo mancing. Aku banjur nglamun lan batin. Sopo yo cah bagus iku? Lamunanku mau langsung buyar. Amarga mbakku ngejak budal menyang kali saiki. Pas wis tekan kali, aku melu mudhun menyang kali kang ana ing ngisore kretek. Jarene wong-wong pancen akeh iwak ing ngisore kretek iku. Ing sakdawane wayah mancing, aku terus mesam-mesem nyawang cah bagus kuwi. Pirang-pirang wayah banjur pungkasane, umpane cah bagus kuwi dipangan iwak. Rupane katon seneng banget, amarga ngolehake iwak gede. Aku uga gemuyu nyawang rupane kang katon sumringah. Ora krasa wis meh awan. Aku, Mas, Mbak, lan cah bagus iku mau langsung mulih. Amarga cuaca wis wiwit panas. Sawise teko ing omahe Mas lan Mbakku, aku lan Mbakku langsung ngresiki awak, banjur masak iwak asil mau. Pas aku masak, aku kaget. Amarga dumadakan cah bagus kuwi ngendika saka mburiku. Aku gaweke kopi ya. Jantungku dumadakan langsung ndredeg. Banjur aku langsung gawe kake kopi kanggo dheweke. Wayah kopine wis dadi, aku arep nimbali cah bagus kuwi. Nanging aku ora ngerti jenenge. Aku langsung ngendika menyang mbakku. Mbak, iki kopi kanggo cah kae ya. Soale dheweke mau wis nyuwun digawekake, maturku. Gene ya ora kowe wae sing menehake ing cah kae. Jawabe mbakku karo mesam-mesem. Tanpa rasa isin, aku banjur ndelehake kopi kuwi ing meja ngarepe dheweke, sinambi gemuyu. Gemuyune wae manis. Apa maneh kopi gawenanmu? Ujare cah bagus kuwi. Aku ngempet gemuyu lan mlebu pawon kanggo nerusake masak iwak. Sakwise iwake wis mateng, mbakku nata sega ing piring kanggo mangan bareng. Sakwise rampung, cah bagus kuwi mau mulih menyang omahe amarga dina wis wiwit sore. Wengi iku aku nginep ing omahe mbakku amarga sesuk dina Minggu. Trep jam 8 wengi, cah bagus iku mara ing omahe masku kanggo nggarap jejibahan PKL. Aku nekani masku kang ana ing emper. Banjur aku nakokake,
Apa wae ngenani Cah Bagus kuwi? Cah Bagus iku sapa to, Mas? Kok aku ora tau weruh? Pitakonku. Iku ponakanku, Nduk. Pancen dheweke arang dolan mrene. Soale dheweke sibuk karo jejebahan PKL. Gini yo, kowe arep kenalan karo dheweke? Jawabe Masku. Aku meneng tanpa jawab. Mau ngumetake gemuyuku. Trep dheweke wis ngramungake jejebahane, Masku dumadakan ngendika. Adikku pengen kenal kowe lho. Aku dumadakan langsung kaget. Cah Bagus kuwi nepungaken diri ing ngarepku. Aku uga nepungake awakku dhewe. Ing wengi iku kita padha-padha kenal siji karo liya. Lan kekandha tekan larut wengi. Sakwise krasa larut wengi, dheweke langsung mulih ing omahe. Sisuke tangiku kawanen. Aku banjur adus lan sarapan. Sawektu sarapan, aku isih kebayang karo dheweke sewengi. Aku kekandha apa wae karo dheweke tekan larut wengi. Sawise sarapan, aku ngirim pesen maring dheweke. Dheweke menehake nomor telepone ing aku sewengi. Dina tansaya awan. Dheweke teka ing omahe Masku. Banjur kaya wingi. Dheweke nyuwun digawekake kopi. Sakwise kopi kasebut dadi, aku ngeterake kopi iku menyang meja. Banjur awake dhewe omong-omongan. Dina tansaya wengi. Aku mlebokake sandanganku ing jerone tas. Banjur mulih amarga sesuk mlebu sekolah. Tekane omah, aku isih kebayang rupane. Aku ngerasa kepenak lan koyone aku nduweni rasa seneng karo Cah Bagus kae. Ing isuke, sakwise tangi turu, aku langsung ndelok HP. Jebul, isukku disambut karo pesen manis saka dheweke. Aku kaget. Dumadakan dheweke telepon aku. Banjur tak angkat. Cepet adus, macak sing ayu. Sawise iki tak terni menyang sekolah. Banjur aku nyepetake adus lan macakku. Ora lali sadurunge budal sekolah sarapan dhisik. Sakwise iku, aku ngenteni Cah Bagus kuwi ing ngarepe pager omahku. Sakwise pirang-pirang menit, pungkasane dheweke tekan lan langsung budal ben ora kasep. Sakdawane dalan, aku mung bisa mesam-mesem lan jawab pitakonan saka dheweke. Sak tekani ing sekolah, aku salaman karo bapak ibu guru lan absensi. Sakwise bel muni, aku mlebu menyang kelas lan nyiapake piranti serat kanggo miwiti ulangan. Dina iki aku seneng banget. Ora kaya dina-dina biasane. Dina tansaya sore. Bel mulih ugi muni. Banjur aku telepon Cah Bagus kanggo mapak aku. Waktu ing perjalanan mulih, dheweke ngomong, "Melu Mas sedela ya? Ana kang arep Mas tuduhake menyang kowe." Banjur aku nurut wae. Amarga aku wis ngerasa kepenak ing cerake. Trep teko ing panggonane, aku ngomong, "Gini ya awake dhewe mandeg ing kretek iki." Tanpa jawab pitakonku,
Dheweke langsung mbatek tanganku kanggo mudhun saka motor. Dheweke ngomong, tujuanku nggawa kowe mrene kanggo ngaturi rasaku menyang kowe. Kretek iki dadi saksi kaping kapisan aku nyawang mripatmu. Aku pengin saka pertemuan awake dhewe wingi, awake dhewe padha-padha nyimpen rasa kang padha. Waktu dheweke ngomong iku, saknalika jantungku ndredeg banter nemen. Rasane kaya ngimpi.